Dragon wis mulih to, Gan? Ya wis, wong ndek omah ora bali iki lho. Aku ketemu kabar-kabar to, Gan. Ngarepku to ya. Lah kowe ngopo? Kerja ra nggih Dragon? Kene udan terus, Gan. Seragamku ru garing. Alah, alasan we. Eh, jalan lho, Bu. Siap, Gan. Udah we ra tenanan. Halo, iya Bor, nanti kowe lagi neng pertelon iki, biasa apa mantau, rawon mang sakit mau kok nengkono, lo kowe neng di, Rene, neng kebon sih penting, ngopo neng kebon, nyelong kopi, rasa cerewet deh, cepet deh Rene, rawau, kok ini, oh iya iya iya. Aku segera rapat, tunggu ya. Oke. Opo ya? Iya, Bu. Oh. Ngopo bon ngono? Ising. Lah, ayo makan aku tak kon rene kok. Lah ngopo aku rene? Aku kecewa orang banyu, pake kelaras gedang tak kecewa. Kuwi alat ala enak ya. Matamu ke kelaras gedang cepet gorene. Ah, cepet. Enggak tak ada pitai gue malah gue. Yo, gorene. Gak ke HP, gak ke HP. Cewek. Kita kecewa. Nah, oke. Kok sing ngenteni? Yo. Duh, mana opo iki? Ya. Mayan, wis lego aku. Oke ngisi ngono kebon orang liyane wo. Lah kok ngisi ngendi wis mau sak metu nang raimu. Gorene pekok. Katokmu lho. Wah. Ono. Hati-hati lho, Bon. Hati-hati. Kowe lho rabi kok. Kowe ngenteni kono, ngenteni kono. Yo yo. Akhirnya kecek. Opo iki? Kenapa wedang ini kok picek matamu? Lah kok iku nopo? Ancen mau tak singgah ki kok. Wah, alah. Nah, ngene lho maksudnya. Ah. Ayo mbon yang pertolongan nek dhewe aku sepi ra nek mangsa nek dhewe aku. Kok gue ora ngerti saiki nek tante ku ki bali saka luar negeri. Tante ku sing penyanyi bengi apa? Iya, tante ku sing penyanyi ki kerja luar negeri saiki bali wong e. Dadi saiki ade rasa repot-repot malah nyolong rasa. Aduh ini ngomong di tanteku, aku jaluk dit mesti ya aku yang cocok ya. Iya tau Bali sekolah luar negeri kok. Besok gue naik rabi tuh. Nanggap tanteku kok nyanyi. Wah berarti gratis? Gratis matamu yang bayar tuh kok. Waduh emang suara jangkrik gratis. Ya ayo. Bisa airan ayo. Ya ayo. Sik nyanyi sik. Nyanyi apa? Sebarang, angger bengok. Wah aku deh. Yuk. Pelas teri dicampur kripik. Sing tak tresnani ra duwe teman kok teman lo aku ra duwe kripek kok wis ayo ra oke oke lupa meplo oh kene pel woi tolah toleh ini ra ono rasaan. Kok rupah apa itu mulung tuh? Mirip beneran. Berita kamu weh. Apa ketemu tanteku? Tantemu jenenge sapa? Ya normal Sylvia ta ya. Jare Pak Kubali apa ketemu? Ora percaya aku. Juragan ku ndepon cipis-cipis kaya kowe. Kok
cipris bu. Gue cipris kayak orang. Cipris matamu, gue lupa lu reget kok. Aku gak cipris-cipris kong ini kayak konaan Mbak Nurma gitu. Orang percaya aku konaan. Sejarah sih kok. Konaan kok cipris kok yang ini. Orang urusan. Ambule sopo? Amal bu aku lho. Orang, orang. Kenapa cilak rame-rame ganggu wong turu? Iki lho gan ana gelandangan aku ponakane juragan. Heh, iki ponakanku. Oh. Ponakane ngikan kok kan maaf. Ayo mbuh. Yo. Ayo. Eh, susi iki. Ngopo dong ngopo iki? Heh. Ngopo? Halo. Ayo rene-rene dolung go, Mbak. Apa memari kemeringat lo? Oh. Tengok tuh saya segede tambahan. Oh tante. Tambah manis. Tapi rumpai rabi. Aku kan bolak-balik ngomong. Sing tenanan usaha. Ojo pilih-pilih. Wis usaha tenanan tante, tapi di PHP terus aku. Ya kok kesamen uripmu? Kandhean ya. Kamu kak manane sapa to jane kak manane kok ngono kok diganggokke. Ono ne yo ngomong kuwi tok kok dikae kucing wis gelem. Oh gelem nyambut gawe ngono pisan. Murah sisan. Oh ayo pas. Kerjane kerjane apik opo lho yo? Apik. Eh tan garis luar negeri kok ora disolasi bareng to? Eh. Ora trimo solasi dilakban. Tebak berarti ngene. Lah maksudmu solasi-solasi apa? Eh solasi sing didheweke sing dipisah ngono kae lho tan. Iku jenenge isolasi karantina. Berarti wis di karantina iki? Ya wis. Oh. Nek ora ya aku ora tekan kene. Berarti wis bebas kok virus-virus jahat. Oh, alhamdulillah nek ono. Iki bali sekolah luar negeri. Dolar gek munggah nggo dhuwit akeh mesti tangki bali iki. Alah, padine ki arep ya dhuwit to. Kok sik ribut deh kowe iki. Ya anjen kuwi tang tujuanku rene mah njaluk dhuwit kok. Wes tak bedek, Mbon. Kowe iki rene mesti arep njaluk dhuwit. Rupamu ketok. Memang iki rego dolar iki munggah. Tapi sembarang kebutuhan pokok iki ya melok munggah. Beda jaman kae karo jaman saiki. Nggawa dhuwit 10.000 ning swalayan wis entuk sabun. Entuk wedak, entuk ginjuku, ijin entuk rokoke omu. Oh. Handel ora? Jaman semono 10.000 lek warna-warna kuwi. Nek jaman saiki ora oleh etane. Ora iso. Nangel saiki. Soalnya, akeh CCTV ini. Oh, kamu sebelum muter ya. Dua-dua sebelum muter. Apa kok ya nyolongan? Orang, aku nyambut gawe mbak ini ya, Plo. Oh, Tan, kita nyambut gawe, Tan. Nyambut gawe apa? Eh, orang nyambut gawe, Deng. Aku mbak ini kayak usaha. Ada usaha apa ya? Usaha pribadi, Tan. Usaha apa, Jal? Apa? Usaha apa? Wah, angel ya, Plo. Jelasin ya. Kan, angel ya. Sesok duluan, kok nawe bergawe aku. Sesuk dolan kono enak pengen ngerti usahaku cah loro. Tenan. Wah, aku jan pengen ngombe sing legi tan, Bu. Apa ora ndang legi iki? Ya kok tamu terhormat kae lho. Ana njaluk Sri ning mburi ana. Yo dhewe. Toko tak njaluk Sri ning pawon ana. Yo. Yo tak ngombe sik kowe rasa ngombe sing enak-enak kowe. Ya aku iki wae ya. Asline yo usaha apa to? Usahane angel tan jelaske, pokoke aku ora mung usaha. Sementing halal. Kau neko-neko. Iki Mbak Sri. Yo. Lah kowe ora rabi apa? Wah, aku ora ambon iki anane mbing ditolaki cewek di PHP makane nek aku disiki ambon muring-muring. Lek ngerti apa ora ta? Ambone karo cewek pilih-pilih. Oh, kudu dhuwur, kudu putih. Lah ndek ganteng kok piye? Ayo, ngerti dhewe to. Cium bisa nggak? Gak penak temen. Lo, Tan, tante, Gelora DKI be Sri. Apa? Lo Tan, DKI be Sri. Mas kau nak Sri? Nah, pengen DKI toh? Kini kini kini. Kena DKI. Iya, masih ngombe.
wis tang. Sri kok wonge ora seneng guyon to? Ora iso seneng guyon kok bocahe. Tapi tak guyon kok nesu. Lah kok guyone piye? Lah mau jane tak uncali lunga panas ngono tapi malah wis kasep nesu. Kowe ora guyon ngawur. Aku nek guyon kuwi ngono kuwi aku lho. Kadang nembek iki tak raupi uyah. Padahal tak jegurke sumur barang guyonku ngono kuwi tang. Omong edan, saya tak tinggal sik. Kok sik? Sangoni sik. Engko lak ya kena tomben, ben saiki. Saiki. Nah. Sekolah luar negeri mung 50.000 tok iki. Dikek iki wis bersyukur. Wah, kok sithik iku, Bun? Oh, padahal aku memang aneh kafir rencana nenek wae akeh kok. Padha aku serang hewan iki. Pemangan iki sik wae. Aku ngene mbah painah akeh kira-kira mah. Oh, ngece, iki ki oleh sekolah luar negeri. Toko pangan sik gawe ganjel weteng. Nek ora gelem tak pangane lho. Oke, kene. Aku yo gelem kok. Eling bon eling dalile innallaha ma'asobirin, sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Allah tresno karo wong sing sabar, Bon. Kowe tak kandhani. Apa? Iblis ki seneng karo wong sing serakah. Aku iki aku sangleh kok. Lil, kowe kudu ngerti. Wong gregas iki tandane iblis. Maksudmu aku kaya iblis ngono? Lah kowe gregas ora? Ah ora. Ana ora ya rasane nesu. Ini tak teguh kok, aku salah ngeliat nih, duit gede pura. Wah, ya sayo. Amber! Lapa? Oh, gelang kamu ngeliatnya di mongku yang bisa rupi kok. Aduh, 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 pas aku lupa lagi lah. Oh, iya, tante. Main nyolong yuk. Ora tan, aku ki mung golek dolanane uli mung metu laturune, Bro. Oh, galrono kuwi kok. Alasan. Nom-noman. Jan nyolong. Ora tan, tenan. Idemu iki. Tapi iki nangani ora nyolong ora dhuwit ta dhewe, sak ngleh kok mosok 50.000 tok. Terus sapi ya dhewe iki saiki. Ayo, yo. Lah kene. Opo? Oh, iki ni tante kulo aja. Tadi arep jare kafe sak ngeleh ngene lho. Ini. Wah, edan. Asal pikir-pikir sih. Ya ayo jiko edan nek aku yo ngeleh kok. Lah iya. Nek sing turu busi iki sapa kuwi? Kuwi pas itu ama macul nek ora cedera lho. Terus sing buye lho. Oh, paling nek ora tukang gawake sepatune tante Norma nek pas manggung to. Heeh, gawake wedak ngono paling. Ayo tak wake up. Rapopoe terus wae. Lomba lari yo, iki oleh hadiah laptop yo. Oh, endi sono lomba? Nang lor kono, pesertane mung loro tok. Sithik men. Heeh, pesertane aku mbek sing duwe laptop iki. Ayo, Bro. Berarti kowe nyolong, Bon.